Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa Liberty. Pada siang hari ini Liberty tengah berada di Dalem Bupati Carik atau yang sekarang lebih dikenal sebagai Sekretaris Negara. Kalau Bupati Carik ini pada waktu itu jabatannya sebagai sekretaris dari Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat, atau Dalem Bupati Carik ini juga dikenal sebagai Dalem Sastro Diningrat. Memiliki luas tidak kurang dari 5000 meter persegi. Untuk lebih jelasnya, Liberty akan bertemu langsung dengan beliau ahli waris dari Dalem Bupati Carik ini. Bahkan pada saat itu hingga sekarang Dalem Bupati Carik ini masih memiliki musola tersendiri. Nah, itu musolanya. Dalem Bupati Carik ini keberadaannya bersama dengan berdirinya Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat atau sekitar 1745 bersamaan dengan berdirinya Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Menariknya, bangunan yang usianya sudah ratusan tahun yang lalu, tapi kenyataannya kondisinya masih terawat rapi dan utuh. Bahkan kayu-kayu jatinya yang berukuran tidak kurang dari 20 cm ini pun tampak terawat rapi. Bahkan kayu-kayu yang dikenal sebagai kayu usuknya masih tampak bagus sekali, rapi, kokoh, dan tampak wibawa yang mencerminkan kewibawaan pada saat itu. Tampak utuh sekali kayu-kayu berukuran besar tersebut. Bahkan menariknya lagi, kayu-kayu yang dipakai sebagai atap ini kesemuanya tidak dihaluskan dengan semacam alat penghalus, melainkan saat itu dibuat kotak dengan kapak sehingga kelihatannya rata, namun sepertinya tidak rata karena ini bukan dari alat yang semacam yang dipakai untuk menghaluskan kayu jati tersebut, melainkan dihaluskan dengan cara disayat dengan kapak atau pisau berukuran besar. Menariknya, posisi dari beberapa kayu itu tampak halus dan mulus. Untuk lebih jelasnya, Liberty akan bertemu langsung dengan beliau selaku ahli waris dari Dalem Sastro Diningrat ini. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Iya, Mas. Iya. Kanjeng, kalau boleh tahu, Kanjeng nama lengkapnya siapa, Kanjeng? Iya. Nami kula Raden Mas Kusraharjo. Nggih. Jaman rumiyin nika tentu pun paring tambahan Said nami kula asli. Nggih. Raden Mas Said Kusraharjo. Namung wiwit tahun 63 nami Said kadhawuhan pun icali. Nggih. Lah sing nami kula tetep Raden Mas Kusraharjo. Nggih. Kula menika lahir 7 Desember 1953 wonten ing Baluwarti, wonten Pakuningratan. Nggih. Amargi menika mriki adalah amargi menika dalemipun simbah kula sang ibu. Nggih. Terus bapak menika Baluwarti, Pakuningratan. Nggih. Nika ingkang sepisan. Kaping kalihipun kula manggen wonten mriki 1990 bibar kemerdekaan. Nggih. Kawandasa gangsal lho ya. Nggih. Wonten mriki ngantos mriki. Lajeng mriki menika dalemipun naminipun Dalem Sastra Diningratan. Lajeng dawah dhateng simbah nggih Humardani, lajeng ingkang jan Kagunganipun sak sederek kali ibu kula, namung menika lajeng ingkang nenggani kula sak sederek. Menika mekaten. Ndapinipun rumiyin regol rumiyin tiga. Regol niku napa, Kanjeng? Regol. Regol lawang. Nggih, oh nggih, pintu masuk. Iya, pintu masuk. Regol, namun regol, Mas. Nggih, nggih. Regol menika tiga. Ingkang kidul, kilen, lajeng ler. Ning sak sampunipun ingkang kilen menika dalem kapanewon. Lajeng mriku kemantren, nggih. Mantri menika dados margi. Nggih, dados margi ingkang numbas pemerintah, lajeng kantun mriki ingkang selamat. Ngaten, Mas. Nggih. Terus urut-urutannya keberadaan dari dalam Sastro Diningrat ini apa, Kanjeng? Mungkin pertama ada tadi semacam kayak ruang senjata atau apa gitu, Kanjeng? Nah, ngaten mboten. Mboten ngaten. Dados dalem menika majeng ngidul, nggih. Dalem Jawi menika majeng ngidul utawi majeng ngaler. Contohnya mriki nggih, nek majeng ngidul. Lajeng Wuryanangratan menika majeng ngaler. Ning menika kraton, menika pandhapinipun menika majeng etan. Dalemipun majeng ngidul. Nah, ngaten nggih. Nek Mangkunegaran, nek sanes kraton. Mula ndapi kaliyan dalem, dalem mendapi dados tunggal. Majeng ngidul kados Jawi dalem-dalem bupati utawi pengkalan sanesipun. Ngaten, Mas, menika. Namung menika Kanjeng Gusti ageng, margi ageng. Ageng saranipun ageng sanget ya Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Anom Amangkunegara menika. Ah, lajeng sasampunipun tahun tigang dasanan pinten menika sampun 200 tahunan. Kinten-kinten nggih. 200 tahunan sasampun kraton rumiyin nggih. Lah, lajeng Eyang Sastro Diningrat menika sedanipun nggih kinten-kinten tahun 1900-an langkung. Sadèrèng kaping sedasa. Lajeng semari wonten Imogiri. Amargi Kanjeng Sastro menika Bupati Carik menika. Lajeng Bupati Carik menika sak mangke dados Sasana Wilopo. Menawi jaman kan Seknek Sasana Wilopo. Kanjeng bapak kula menika suwita wonten mriku yang lajeng wonten lenggah wonten mriki. Bapak menika suwita wonten kraton wiwit taun 30. Asmanipun Kanjeng Pangeran Daryonagara. Maksud malih kula. Nami kula Raden Mas Kusraharjo, lajeng pun paring pangeran Kanjeng Pangeran Haryo Adipati Purbadiningrat. Wonten napa kula nami Purbadiningrat, mari kula turunipun Purbonagara. Purbonagara menika putra Sambernyawa Iman Gures pisan. Terus kula darahipun nggih darah Mangkunegaran ugi darah Kasunanan. Ngaten, Mas. Nggih. Terus cerita masalah ini, cerita sejarahnya tentang dalam Sastro Diningrat ini, Kanjeng? Nggih. Urut-urutannya bagaimana? Menika bibar menika lajeng nerusaken simbah kula seda, lajeng pun lajengaken bapak kula. Kebetulan bapak kula lajeng bapak kula ngasta wonten kraton. Ngantos dados pengageng perintah kraton, ngantos seda lajeng dipun sarekaken wonten ing Imogiri. Nah, lajeng menika lajeng ingkang lajenge bab menika kula. Ngaten, Mas, ngaten. Nggih. Nah, nggih. Nah, niki tadi Kanjeng sebelumnya sempat cerita kalau di dalam tuh ada petang aring, ada ini. Lah, itu ceritanya gimana, Kanjeng? Boten ngaten, dados dalem griya menika mesti majeng ngidul utawi majeng ngaler. Nggih. Dalem menika tentu wonten ing naminipun kamar tigang kamar. Tiga kamar. Kamar ingkang pisan nika nggih tengenipun petaringan nika kagem nyimpen pusaka. Lajeng tengah menika pedaringanipun nggih menika kagem menawi wonten upacara tata cara upacara manten. Lajeng kang wetan menika no kangge sare temantenipun. Margi dalem menika mboten kados sak menika. Margi sampun panggenanipun anu rupek anak-anake mboten iki, sampun gadah griya mboten purun kesah terus pundi. Sampun gadah griya mboten mriki, nah kepeksa. Dalem iki kangge tilem, Mas. Janipun mboten kenging sejatosipun. Ning kados pundi malih? Mriku sampun pun bongkar. Terus niki, Kanjeng, niki wau setiap harinya dipakai untuk ini? Ingkang pundi? Pintu niki. Pintu niki kan Niku rak kamar, Mas. Nggih, lah nggih. Lah niku napa critane wau? Mboten. Niki mriku, Pak. Nggih, lah niku sampun nggih. Sampun, niki kan mboten kamar biasa. Lah nggih, ini kamar setiap hari dari setelah usai menikah itu nggih. Iya, menika kangge menawi wonten tamu nonton pundi ngaten. Lajeng menika yang wetan nika. Wetan nika lho kalau mau. Niku anu, no lojen istilahipun. Lojen istilahipun nika. Lojen. Nggih. Kalau ini tadi Kanjeng, kamar ini keberadaannya kagem napa, Kanjeng? Nek tambah wonten tamu. Oh, nggih. Tamu yang istimewa lah ngaten. Mriki celak mriki celak ndapi to. Nggih. Terus kalau yang sebelah barat itu, Kanjeng? Nggih, menika rumiyin namanya lojen. Nggih. Mboten yang pintu-pintu sebelah barat. Mboten, nek rak tentang pintu tok mriku pintu kosong. Oh. Margi mriku wonten dalemipun. Oh. Lojenipun. Oh, pavilion lah istilah. Oh, pavilion. Nggih. Saniki sampun lajeng pun bongkar margi dipun terjang margi setunggal meter. Pun brukaken, Mas. Nggih. Rumiyin sami ingkang wetan menika, ingkang kilen menika. Nggih. Kagem bapak kula rumiyin mriku. Terus tadi Kanjeng sempat bicara kalau di belakangnya masih ada napa, Kanjeng, di belakang dari ini? Dapi kayak ini. Nggih, ada pendapo, Kanjeng, nggih. Iya, pendopo. Nggih. Karena di sana wonten anunipun lawang kating menika ingkang wonten mula wonten regolipun, Pak. Wonten rika. Nggih. Menika rumiyin kagem abdi dalem. Oh. Abdi dalem nyerat-nyerat menika, Mas. Amargi rumiyin Sastra Diningrat abdi dalem menawa carik menika. Nggih. Terus nyerat-nyerat napa wonten riku abdi dalem menika. Malah kabaripun rumiyin mboten itu jaman Centini menawa nyerati wonten riku. Oh. Ngendika kaping sekawan ingkang pengendikan pun catet ta nggih. Lajeng mundhasaken buku nyerati wonten riku. Nggih. Critane mekaten nika. Nggih. Terus ngaten nggih, sejarah rumiyin kathah wonten sejarah ingkang menapa istilahipun sejarah saking pangandikan. Nggih. Sana catatan. Nggih. Catat buku kados kula menawa cerita rumiyin margi saya pangandikanipun Bapak. Mboten kula catet. Nggih. Namung kula emut-emut. Ngaten, Mas. Menika kelemahanipun tiyang Jawi wonten riku mboten remen nyerat. Kanjeng, kalau sekarang ini dalam yang dulu dikenal dalam napa Sastra Diningratan, sekarang lebih dipopuler dengan dalam Daryo Negaran. Amargi Bapak lenggah wonten riki wiwit tahun 1906 ngantos seda tahun 1906. Kalau dulu Bapak sebagai pengageng perintah keraton terakhir. Nggih. Paling pengageng perintah keraton nggih ngantos dipun paringi pangeran. Nggih. Nami lengkapnya? Kanjeng Pangeran Daryo Nagoro. Nggih. Waktu itu sebagai pengageng perintah keraton sinuwun berapa, Kanjeng? 12. 12. Nggih. Ning ngabdinipun wiwit jaman kaping sedasa. Nggih. Kaping 11, kaping 12. Nggih. Tahun 30 dados abdi dalem wonten Sasana Wilopo. Oh. Dados lurah saya ngandhap. Nggih. Nggih. Nggih, terima kasih, Kanjeng. Nggih. Untuk lebih detailnya Liberty akan mengambil gambar dari ruang pertama, yaitu ada semacam petang aring. Anu masih mboten ngendika ora tak resik. Mboten apa, enggak apa-apa. Itu petang aring. Terus yang di sebelah barat ada semacam tempat untuk menyimpan senjata dari yang tengah patang aring biasa dipakai untuk pengantin. Kalau yang barat biasa dipakai untuk menyimpan pusaka. Kalau pusakanya ini jenisnya apa saja kan? Tombak, keris. Oh, keris ya. Oh, nggih. Ada keris, ada tombak juga. Nggih. Nah, kayunya ini bukan diserut melainkan dipetel. Nggih, sehingga dari kejauhan tampak halus mulus, tapi ketika disentuh dengan tanah dengan tangan ada semacam grenjelan-grenjelan. Nggih, selanjutnya yang sebelah timur dari petang aring ini ruang tempat tidur pengantin. Ini kondisinya masih utuh semua. Kayunya sekalipun dipetel dengan kampak atau pisau, tapi halusnya cukup menarik sekali. Ini termasuk pintunya juga masih antik, artinya masih benar-benar pintu. Kuno. Nah, masih orisinil semua. Nah, termasuk pintunya pun bisa jadi untuk sekarang ini sudah tidak ada yang memiliki dua pintu, satu pintu utuh. Nah, keduanya pintu tidak sepenuhnya menutupi pintu. Ini, kondisinya masih terawat bagus sekalipun usianya sudah ratusan tahun yang lalu. Ini juga termasuk jendela-jendelanya masih tampak rapi, utuh dengan kayu jati berkualitas tinggi. Ini semacam ruang kamar yang dipakai untuk ketika menerima tamu. Bahkan kursi-kursinya pun juga masih merupakan kursi antik. Menika kursi menika tahun 1917. Wah, kursi ini usianya ini ada di tahun 1927. Berarti negara belum merdeka. Ini masih asli. Ini udah ganti dua kali. Nggih. Ini yang asli dari. Nggih, Mah. Ini kondisi saat ini Liberty tengah berada di pendopo nggih saya. Ini pendopo. Ini pendopo. Pendoponya tidak kurang dari 200 meter luasnya. Luas sekali. Kalau kamar tamu sekarang ini mungkin tidak ada yang seluas seperti pendopo dalam Daryonegara ini. Kondisi kayu pada atapnya juga masih bagus sekali. Ini di ruang pendopo. Kalau ini siapa ini, Kanjeng? Pakubuwono Sinuwun Pakubuwono ke-8. Kulang kurang kula menika. Oh, berarti Kanjeng itu keturunan dari beliau nggih. Ini pemilik rumah yang sekarang ini merupakan trah dari Sinuwun Pakubuwono ke-8 Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Bapak saya. Nah, ini Sinuwun kali Mas. Sinuwun kali Mas. Ini beliau Sinuwun ke-12 Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Yang untuk ini beliau Kanjeng Pangeran Daryonagoro. Kanjeng Pangeran Daryonagoro yang pada saat itu sebagai pengageng perintah Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat dari Sinuwun PB 10 sampai 12. 10 sampai 12. Kondisi rumahnya benar-benar masih orisinil, masih asli semua. Nah, kondisi kaca-kacanya masih asli sekalipun usianya sudah ratusan tahun. Bahkan sekarang ini kaca berwarna ini sudah tidak ada. Nah, ini pintunya juga masih asli semua. Masih tampak terawat bagus sekali. Ini kondisi pendoponya masih tampak rapi, indah dan terawat sehingga kondisinya masih tampak utuh. Pramila menika Pak, seng to Pak. Nggih. Menika sementara rumiyin jane. Kayu-kayunya berukuran besar semuanya. Menika mestinya di sini naminipun menika peringgitan lajeng ndapine mriku. Oh, ini peringgitan ndapine lajeng mriku. Sebenarnya di orang peringgitan. Peringgitan menika. Lajeng mriki ndapi, Pak. Terus di depannya pendopo. Harusnya. Harusnya. Nggih. Sampun sedo rumene yang. Demikian Liberty melaporkan dari Dalem Daryo Negaran yang berada di sebelah Pasar Klewer. Sebelah barat Pasar Klewer, Solo. Terima kasih dan semoga bermanfaat. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.